Alat ger.
os, lứa, lứa à. Lứa, lứa, dạ ê, dạ ê, dạ, dạ ê, dạ, lứa, lứa. Jangan dibawa masuk ya, diatasi di luar kalangan aja ya. Mas Iksan, Iksan, panggilan Iksan, Mas Iksan ke sana. Panggilan Mas Iksan ke sana. Panggilan Mas Iksan ke sana.
Mas Iksan Kencana. Iksan. Mas dibopong mawon. Dibopong. Yuk. Ya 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 yo yo yo. Ler tandure wong sumilir tak ijo royo-royo tak sanggup teman tenar Jangan peneno blimbing kowe lunyu peneno kanggo baso dodotiro tototiro tumiter pada ing pinggir tontomono slumatono kang
kanggo basuh tototilan mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah iyo oh perdun solo Tata nyambut gawe ta Tata nyambut gawe ta Nana Krayan Nana Krayan Tata nyambut gawe kene Nana Krayan aja sembrono he Nana Krayan kuwi ora payu wis sangit ora payu sangit iki sangit sangit apa iki apa iki ndi iki piye kepiye eneng-enengan yo dieneng-eneng Mbak Nana. Dalam Dek Tata. Iki nek kaya ngene iki gek kepeze. Ngene iki aku ora ngalih. Mbok ngaliyo. Sik larek ngalih ngambi aku lek ketok-ketok bae iki. Nana Krayan. Tak ngene aku arep adikku kowe. Nana Krayan. Aku duwe topeng to. Oh ngono, kuwi topeng. Ndah asline. Tengah kosong. Lah untung adine dhewe nek ora ngono ora wis jepat bocahe. Yo, Nana Krayan, Mbah. Wis nyonya Krayan, nyoki Krayan, nyoki Krayan. Nyo, ora sida. Lho syukur. Ora. Emoh aku ora doyan aku ngono kuwi aku, Mbah. J menika babak ingkang pungkasan tentunya. Babak blendrong. Nggih nggih Pak nggih. Nggih to Pak nggih. Rame to Pak Bu? Rame. Rame sangat. Nggih rame meneh nek niki kula bubarke. Aja to.
Gedek wong kok diajar. Babak blendrang sampun katur. Sampun sami apa nek ngene iki? Sami jepat ora, sami sami sareng-sareng. Dikek lah ya kuwi didulang. Kancane dumeni. Nggih, niki mau dalam rangka bersih dusun. Oh iya. Ya, bersih dusun pering. Aku yo gemang, mosok yo kok ngene dikai pari to, Cah. Nggih, dusun pering surat ya, Mas ya. Heeh. Kuwi nek wis mateng aku gelem lah isih mentah-mentah. Aku yo gelem nek mateng. Heeh. Cekat kancane ceket Mbak Nana. Ya sabar nek wong. Ih. Kire kali paling penak ya nyalamun karo ucel-ucel. Hei, ngawur. Apa kuwi? Sarune. Pariane sapa kuwi? Pariane iki lho Simbah. Pariane sapa kuwi? Simbah iki lho. Niki Jan. Heeh. Mbah. Mbah, ketoke anteng to Mbah sampean iki lho. Nana. Asmane sinten? Asmane pun mari. Ora kena asma kuwi. Mbah Engke. Niki asmane Mbah Engke. Heeh, terus nek kula Ungki. Niki Mbah sinten? Mbah Bawu. Niki Singkil, heeh to. Oh, duh, lah sapa? Mbah Google. Oh, Mbah Google. Sapa to lah aku ki ora weruh nek, Mbah. Heeh, mulane do sembrana. Mbah Wongso. Yo, Mbah Wongso niki. Dikeprok meja aku. Nana. Dalem. Dikeprok meja. Lah kita bocahke ndi? Kok meja kursi. Iki. Sapa? Benar. Bangsa Subali wonge sak lisapline sabal bol. Sarune gak apa meneh aku kok nek kaya ngono ki Dik. Aku nek diajari. Aku nek kene diajari. Yo. Wegah aku nek kok. Dulang Mbah. Hak. Nek wegah aku nek sik kebak-kebak mesti ono sik. Apa iki? Ya Allah. Moh aku nek ngene iki Pakne sawae didol wae. Pakne sawae tapek wae. Pakne Nana krayan dhewe. Pakne. Ora ngono kuwi. Yo dinciki. Ora balenono ngono kae. Ngono. Balenono ngono kuwi mung kae gandeng. Kaya ngono kuwi cepet-cepet. Apa? Anana pateye. Apa to, Mbah? Ya ora Ya sabar. Muncrat kabeh. Tetena apa dia apa ti teteku apa ti to apa ti good apa teye. Lah jaman saiki ki kaya ngene iki Kepiye? Thailand ya. Oh, Thailand. Ora Turki. Ora ya Belgia. Oh, Belgia, tak irit. Kok ya dicetak geng. Cara Arab Mbak Nana, cara Arab. Cara Arab. Oh, cara Arab ngoten niku, Pak. Oh, cara Arab. Lho, aku lali aku. Nggih wonten Heeh. cara Arab. Cekat ceket Mbak Nana. Ayo, Cong. Dikasih napa niki? Sambel kemangi, Mas. Ya mara tak sambel. Sarah, sapa sing mau njaluk sambel kemangi ra gelem jogeti aku awas lho ya. Mara tak sambel. Ya gendang mapan. Apa ta? Lha iso kedak mapano ning gua. Sapa? Ning gua to, Mbah. Tak rata. Ora to, tak rata. Yuk. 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 Jangan asam kecut sambele kemangi mangate bubar nyambut gawe senat
wong manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul sak keluarga. Aku trimo watone pokok seger waras kaya lumpuk kanggo ngragati sawah tukon pupuk bibit lan rapuke mangan saben dinane sago sampe yo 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 Hey hey ha ha. ina apa wong urip ana ngalam donya yen wegah rekoso urip ra bisa moyo ketangane amalan ibune sakapo nyambut gawe aja lali Gustine yo. Nana bubar nyambut gawe dengan sehat awake sekere ngombe banyu kendi ngrokok alit tenge dhewe senadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul sak keluarga. Aku trimo lakone pokok seger waras ayammu lumpuk no kanggo ngragati sawah uga pupuk bibit lan rapuke mangan saben dinane sago sampe Kayeng pokoknya. Kayeng. ya setunggal lagon sampun jago kluro kukuruyuk ngono Nje sami-sami Mbah ampun ngoten niku to kula niku ampun diajari sik ngoten niku kula lho mboten piye ya ora usah dicethake matur suwun kok sik tak urus iki kae njaluk apa apa aku wegah nek diundang jebrot ora jebrot iki ora jebrot ya lah limbo ayo Bu limbo Gah aku. Oh cau gletak. Oh iya. Kose. Kepiye to? Ala katir-tir ngono kae. Medun sik. Medun sik. Medun sik kene Mbah. Ala cau gletak ngono kae. Ya urung kok. Sabar lagi anu gamelan kok wong tuwa.
1, 2, 3. Candom gondorio kendo manoe opo. Manuk modang rencoan ning gedang. Ojo mencok ning gedang mencok sing tukang ngendang. Tukang kendang. Tukang kendang. Tukang kendang ora kendange, tukang kendang, Tukange lho Mbah, tukange. Krungu ora to jane, tukang kendang. Ora tukang kendang. Oh iya, cepet. Tukang kendangnya cepet. Ketutupan kendang jane. Hanjeng gelek Tangi maneh Candang dari ya gendok manuke apa manuk sriti komen ning witing pari jo menclok ning wit pari menclok neng wong sing nyanyi lah kae nah bener nah neng sing nyanyi bener sing kae kae neng kono gek melu cepet anjing gelek. urung aja sik ben marem kok. Ana mati aku. Ben marem aku kok. Urung kok. Cah, sumpah. Nana Edian. Cah gletak. Aku seneng. Engko sik aja lunga sik engko sik. Sik aja dadi gameli ya cah, kok sik. Kosek arak tak abadikan kaya ngene. Ora gumun aku ora gumun. Nana. Halah. Tak omongi kok. Cah gletak. Nana tak omongi. Ora gumun aku. Kok ndakne aku hamil lho. Yo mene. Sapa sing arek gameli? Hanjeng gelek tangi maneh. Ceria manuke apa? Wit gedang aja menclok ning wit gedang menclok ning sing ngendang. Cau gletak. Kan sing ngendang. Apa nih, Mbah? Lah kok ki ben dikendangi liyane wong kancane akeh, Gek. Iyalah, ki wis. Balani. Heh? Lah sing sugih sing kaya ngopo? Lah gene wong ora ngerti kok antron-antron apa. Gek wis. Baleni. Iya. Sik apa, Mbah? Sik seneng sedekah ana kae jare sugih. Kere. Sing ra seneng sedekah kere. Oh ngono. Oke, baleni ya. Ya. Hanjeng gelek tangi maneh cangkem gondorio genduk manuke apa manuk sirnane cokon witing eka aja bencok dewe kepang mentok ning mbak Nana goleki cawe iki gletak lah kuwi ayo pencoki cepet Nyorek menclok aku nyo. Rebake. Saka kene. Rebake ayo. Pencoki. Aku ora kuat bah nek saka mburi. Ya Aku ora bolak terus, pakai terus. Ayo pencoki. Ayo. Terus pencoki. Aku mulih. Pencoki. Nah, saka mburi. Ayo dipencoki kok. Nah. Ya Allah, ya salam. Tolong. Nah, gosek. Mas, menunggu sejam sik ya, Mas. Gosek. Iki kok kok sik ketok rungokno aku. Iki ndasku ki nyenggol apa Ora iki? lambung. Iki lho. Nyenggol ndas. Iki ndasku ki nyenggol apa ya? Udu. Lah apa? Iki busi cah. Udu welut. Busine Jepang tulung. Udu welut. Iki. Ojo gosek. Ajeng gelek. Ora gosek. Wes cah. Urung. Aku cah. Ya salam. Aku Ayo, iki ki nambahi mencok. Ayo mencok. Kon mencok kok malah. Iki kacep iki Loh, tulung. ayo melu mencok. Nah, kowe mencok. Kawus kowe rasakno. Aku mono kulino ngopeni. Ya aja mencok ning kene. Nana aku dipencoki meneh. Tak delok aku. Sik ngali tak delok kae, Tak. Kae wae ning gone si Tata.
Cah kowe iki doran ndek welas karo aku Ora kowe sah, iki doran. rasa welas. Kowe doran ndek welas karo aku kowe doran. Heh. Lah ndi bocah emang? Nana. Kayak kendang ngono. Lah lunga pengendara. Aja gelek tangi maneh. Ngalih. Jantung kotorio gendho mantuke apa? Mantuk-mantuk podang mencone wite gedang. Aja mencone duit gedang. Mencok sing tukang dempung. Sing tukang dempung. Sing tukang dempung. Sing demung ayo. Ya sing demung. demung. Metlok. Nah, iki nek urung tak sauri aja do digameli cah men ngrasakno kowe. Aja gelek tangi Yeah. Jantung Oh, lara bola. gendho apa? Mantuk-mantuk. Ning witing pare aja bencok ning wit pare mencok sing gone sing nyanyi sing bedhe Caung geta. wis rampung nah Wis rampung. wis rampung Alhamdulillah. bless lu Wis ora. wis rasa mencrok